bocah. Saya lagi di rumah deh guys. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Angel gula suket musim terang sih pingin aneh ben pedus kok bintang makan karo suprem nih iya alah nan apa iya ya pedus ku tak dol untuk suket tolong alah bisa gembung gue juga kalau suket ya sih emang kalau suket ya iya, iya bro ya. Suket ya. Romong kok susah. Jane, mau ki? Breathing apa ora sih jane? Kok? Apa ya? Romong? Apa? Anak kemana tuh ya? Di jembatan ini. Ciri-ciri wong kuat. Piye ge ya? Ki lokasi ya. Ih. Meeting ya. Asli ge. Ki ge, dilena ge, wuluku ge. Edan. Apa penunggu jembatane? Tek apa ya? Duh, dia tenang. Apa tenang ge penunggu jembatan iki? Asli. Ge dilena, wuluku tak bejegrek ge. Ya kowe kabur kabur Jan ge gemblung ge asli ki penunggu jembatan iki semolae ora beres ge kelorang ati. Sing kuat nandang kahanan. Sapa sing ora krasa kelangan. Ditinggal pas kere-kerene. Pas lagi ngenes-ngenese kowe milih lanang liyane. Ucuk itu kayak gitu temen ya masa pakai aneh ngedar-ngedar nih apa aja nih keton gak lo temen lah kena gila terus si Ati malah jadi lumkrah ya iya jangan nas uripe yuk alas jadi berdebay aku ya kayak ngomong tapi gue ngapa pusing bro urip dia mau sepisah mikir baik urip pun tau gue mikir bisa rasa mikir-mikir lah baca ya kena dia lah hai si bocah pada ngapa ya pada pelayon oi kena ngapa jane lah yuk jangan mampu disit yuk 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 yuk
ane apa jane? Ane jagon piye, jagon. Eh? Sapa sing ngono jagon kono? Lah kowe, kene. Tuan. Ayo, wong agung buah jagon dhuwur. Ono. Ana apa jane? Kae wong pucet temen. Ayo majib, bareng apa? Aku seperti rutin penunggu jembatan. Penunggu jembatan mana? Ya kowe anu critane ku priwe mau ne? Aku tiba-tiba ki mulu ku merinding kabeh. Iki jane ki mulu apa jenenge iki lah. Arep iki kowe merinding. Dadine aku muh. Asli. Nan. Aku mau ki nongkrong mekana. Tiba-tiba ki mulu iki mulune ngatek kabeh. Ya wis ora usah mumet-mumet kaya wong mumet temen ngopi dikit. Coba kopi nek. Ngeteh asu anjingnya. Kopi teh tata wakna kowe iki. Lagi tinggal dijokan penuh maning gitu nak. Gue penuh kan gue. Wis dumbe gue. Ya. Ngumbe tangan kiwe. Sentik sekalian tangan. Enak, Bok? Ya mending boleh dukun bahaya apa ya? Iya, iku nek isa kaya ngono. Kan penunggu jembatan semakin menyeramkan. Asli. Aku nduwe kenalan dukun sakti. Nanti kuwi. Wis rasa kaya ngomong. Mangana bayu? Ya yo, jajal ayo. Ya wis ayo mangkat yo. Ya yo. Masih kayak bocah, bukan gue ngising, bay. Huh? Gue bay bocah.